ada dari Suryo Sumirat Sound System yang membuat acara pada malam hari ini semakin semarak. Ada juga dari RHJ Decor. Iki tanganku bener ngene mo iki. Wis bener iku. Ngene apa ngene mo? Ya cekre pokoke. Ngene mo. Ngene. Ya engkak. Ya. Saiki Petruk piye Petruk? Ngene. Tanganmu aja mok bondo lah, Truk. Lah piye? Ngene lho, Truk. Dewa. Awarai. Piye? Petro iku ngene. Ngono lho. Ngene. Oh, kaya wong tikar niku marang kok. Aku ngene sesuk kok pegel. Kok pegel? Kayak latihan penyakit stroke ngene iki lho. Iya, kok ngene ya. Masya Allah. Tak biasa ngene lah ya. Wis anak sak isane sak nyaman. Mo, Wes biasa. Iya, ana apa? bengi iki kadek wong waki ngene iki jane ki napa to, Mo? Ya nang Tok iku petengan. sing ayu-ayu sing bagus-bagus do ngeti awak dhewe sak ndase kok. Ora roh aku, radong iki karepe ana apa, ora roh aku. Nah iya. Ngene lho, Mo. Kabeh iki awake kudu update. Wong madhep rene iki. Terus. Mergo hiburane nang kene. Oh ngono. Nek yen ora ngerti takok sing ngerti. Lah apa, Gong? Hah? Apa iki? Mulane takok sing ngerti. Lah sing ngerti Sing sapa? ngerti? Hah? Sing ngerti? Kowe ngerti? Ora. Lho. Lah sing ngerti sapa? Iku Petro. Cek aku seroh iku. Lah, sapa? Tenang, Truk, jawab. Wewe foto gede, lambe, wabane sambok kok ora apa-apa. Ngono kuwi negara dak takok kancane ya. Lah kowe roh. Sing padha sapa? Lho, cake roh apa ora? Ora. Lah sing roh. Sing roh iki lho gareng. Oh, gareng. Heeh. Oh, dibule gareng. Oh, gareng panitia kene. Saurunge aku ngomong aku niki ndredeg tenan yakin aku. Aku kudu nguyuh, kudu ngising. Ketara. Ngerti piyayi-piyayi agung niki para dwija-dwija, para seniman-seniwati kumpul kabeh. Jawab putus piye to, Truk ngene iki, Truk? Yo bos sak isamu. Aku lali yo, Truk. Aku yo lali yo. Lali. Lali. Ngombe bodrek sik. Iya. Awakmu duwe? Hah? Awakmu duwe? Rek, Kota WA. Oh ngono ya. Iya. rek. Piye? Kowe gak apa-apa. Gak. Ya wis. Ngono iki acarane iku suronan tutup suro teng Sanggarias Galau Aji. Tepuk tangan buat Galau Ajeng luar biasa gini gila. Tepuk tangan nih lagi ibu-ibu. Tepuk tangan lagi nih. Tepuk tangan lagi. Artinya tepuk tangan Tanpa saweran. Wong yo aja komersil. Iya. Ngene iku nek wayang ngerti dhewe tetep diteri kok. Iku sangune ngarep sak gebok-gebok lho iku. Wah, masalah. Wis ijo kabeh. Ketok-ketok. Saiki lewane dana. Dana. Oh ngono ya. Rekening. Transfer. Nah, iki mau acarane apa? Suronan. Acarane Suronan. suronan. Acarane apa? Suronan. Suronan. Ngosek amo. Kowe urung wayahe engko sak baleni neh baleni neh. Wah, lah yo. Kobong-kobong lah wong anjen iki punakawan dadan-dadan kok. Lho, Sa, iki acarane apa? Suronan. Suronan. Iya, Oh, Acarane apa? suronan. Oh. Ngosek aku tanya dai sindene. Acarane napa le Bu niki, Bu? Penutupan surang Kang. Abamu kok wangi. Piye? ada jalan sik. Sik. Saya jajan sithik. Waduh, Apa? Sona. Iya, nek iki resona. Acarane napa, Mbak? Penutupan surang. Waduh, iki minyak larang tenan iki. Ini jenenge apa? Minyak iku sing ning kene iki nang kelek-kelek biasane ning jaman tahun 2026 ki apa sih ngene mereke? Pokoke wangi. Dodoran ya. Ya wangi. Kata ngatur di sini iki. Sing Acarane nopo Bude, Mbah De? Suronan. Hei. Ambune masalah. Niki ambune remas ana, minyak kayu putih ana. Minyak kayu putih ya. Piye-piye? Wong mau Piye, bar Legong? mangan sate kodok. sing tuwek ku arani rek apa? Anggure mas. Heeh. Iku gak remaso. Apa? Apa? Fresh care.
Presker padha ae malah ning ngisore kok nek oline barang kok. Oh iki gen kak krekut-krekut balunge nggo cadangan oli barang iki lho. Rek. Garek. Heeh. Dasku kabut-kabut yo. Coplok ae ndasmu. Ganti ndas truk kok. Ganti apa? Ndas truk nek apik lho. Wah, aja dasar kelarangan. Terus iki no surunan iki no galih ajeng iki janjane ana apa iki anak-anakku iki. Soronan galuh ajeng iki Sanggarias galuh ajeng sing wis kondang kuncara sak jagat Nusantara Rembang Jawa Tengah pokoknya meliput semuanya. Iki apa Truk? Tanggane Truk? Apa? Ning kene iki gladen apa ae? Isine iki apa ae? Nari iki apa ae sing ditotokke kene. Oh, termasuk kene bengkel nari ngono lho. Ha. Iki ana apa ae ngono lho. Rek bengkel nari iku lho. Lho, bengkel lah. Lah kene bengkel nari. Nek ana bengkel motor ngono lho. Ini kan beda ngono lho. Ngono. Ya jelasno, Truk. Oh. Jelas Enak apa? Jelasno ya. Iya. Nek galuh ajeng iku ya ana latihan karawitan. Iya. Ya ana latihan ketoprak, Heeh. ana latihan nari dan Iya. lainnya. Oh. Mudeng mo? Deng. Mudeng ora? Ya deng. Lah iki bolo rombongan apa ngene iki? Ngene iki yo sembor aro iki rombongan. Apa gong ngene iki gong jengene kok? Ngene iki lho. Oh, iki jenenge rombongan kuno kawan. Kuno kawan. Kayak ngene iki sing dipangarsani sapa to, Gong? Ira roh. Apa? Sing mimpin dalu aja karo kowe. Wah. Bupu jibakul peteng ngarep iku lho. Le, sapa? Sapa? Bupu jibakul pecel. Silai ketokmu je, Mas. Lah, kliru. Baleni maneh. Eh? Baleni maneh sapa? Dipangarsani sapa? Jaluk mati bunyi ngomong kowe. Lho, sing bener iki piye? Iki jengen Mas Pedet, jengen iki dibancaki ya, Mas ya. Kawe cilik wis dibancaki disyukuri lho. Jengen kok ganti tak tutuk neh lho kowe. Berarti dibancaki bubur abang ireng ngono. Iya. Iya. Saya takonono iki Petruk. Sapa, Truk? Sing bener piye? Sing gadah sanggarne kene ku namane Bupuji Purwati. Oh, Bupu Cipopati. Iya. Walah, aku Mau tepang napa dereng Bapak Ibu? Dereng. Bu Puji. Lho. Sik Barno. Barno sik. Dek iki apa lapo? Barno. Barno sik. Lah bengi-bengi kok ana RT teko iki ya piye lah? Kowe ame apa? Isin aku? Isin apa? Sik. Rene. Ada apa sih? Lah iya, iku dagelan kok macak ngene kok malah ngendak. Oh, alah yo. Siapa sing jagelan? Kowe ngono. Aku rada gelem. Apa? Ya mbah anggere melu wae. Jebul iki sing sensus iku to. Apa? Oh, kok Sensus. Kowe iki Apa? ra mudeng mak kowe iki. rambutenge. Kowe iki ning kene dadi apa? Kuno kawan. Kuno kawan. Kawan. Iki engko prakmen apa? Perang kembang to? Ya. Lah wayang ngene iki nek ora ana dalange ya ora masuk anak. Oh iya sampean dalang to. Ono iki dalang iki. Salim sik karo dalang. Sik, aku tak omong sik ya. Ya. Ket mau ning kene sesore. Ya. Ya toh? Ruwame nene ruwame. Jajal ya. Heeh. Jajal ya. Iya. Ruwame ning kene mau setiap pementasan dikeploki. Heeh. Dikeploki. Iki mau Punakawan metu ya rame keplok-keplok ya wong do guyu. Ning sak rame-ramene ning kene jeh rame ning guri kono. Lho kok ngono? Lho kowe iki ra ngerti apa piye? Apa? Ning kono ya ana wong kepleset. Lho kok wong kepleset iki? Tenan ana wong kepleset. Lah kenapa nek kepleset? Lho mau lah cedak jedengan lunyu. Heeh. Iki mau ibu-ibu sing bagian ngladeni maem. Kuwi ngerti mau yo do guyu kabeh. Penari-penari ning guri. Sing do ning guri yo Guyu do guyu kabeh. kabeh. Mek aku tok sing mau guyu. Lah kenapa? Sing kepleset aku kok. Dadi ya. Gong Bagong. Gong sik, Gong. Apa? Kepleset kok ngarep dhisik ngono lho. Ya sing kepleset aku apa kowe? Yo kowe. Cerewet amat lho. Oh, sing Gong. kepleset aku kok kowe kok protes. Bagong. Jane mu sing metu dagelane iki ayo.
Ora iya anyar. Kowe gak do ngerti ya. Apa? Niki ning gone aku benerno ya iki. Iya. Nuwun sewu nggih. Heeh. Niki Sanggar Seni Galo Ajeng, oke? Heeh. Iki murid-murite mulai saka PAUD cilik-cilik. Cilik-cilik. Remaja ya ana. Ana. Sing sepuh-sepuh ya ana. Ana. Sing cilik-cilik Ana. jan ketok uwimut-imut. Eh, Sing gede-gede remaja iki mau ketok wayu-wayu. Kowe ra sing gambyong mau. Kenapa? Kowe ra sing gambyong sore mau. Yo nyabut. Apa? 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 Aduh. Saya. Wis ta Bu, wis ta Bu. Wis ta Bu, wis ta nek ora ngene aku gak entuk mulih kok Bu iki piye. Wis ta. Apa? Wong tuwa iku aja ketok nyaput-nyaput tesekno lho. Lho nyapa? Lah ancen yo tuwa kok. Yen tuwa, Yo tuwa yo ngono kae mah. tuwa lho. Nek tuwa iki bakale kena diulo lho. Apa? Kena diulo. Ora urung pangan codot. Kok dipangan codot? Lah urung pangan codot kok. Lah barangkali nek sing tuwa iki bakale enak. Apa wae nek tuwa? Enak. Ngomong sapa? Lho, ora percaya. Sik kene. Piye? Iya, iya. Apa-apa nek tuwa mesti Penak. Oh. Nah, wis enak. jan ra percaya aku. Ngerti pelon apa ora? Ngerti. Nek tuwa Sepet. lah Sepet. Oh, Kabure to piye? nek enom anyep. Anyep rasane. lah nek tuwa Rasane yo lebih. lah saiki mundur sik nah saiki kowe Iya. Jenengku sapa undang yo? yo gareng Iya. lah ngene ya sing lah nek semangka ya Iya. enom iku enak apa ora Cepet. Ketakok aku. yo sing tak takoki kowe Anyep. anyep lah nek tuwa Luwegi kaya bubuji. Lah piye? puji Bubuji ku manis kok. lah kok manis Awet muda ngantek saiki ejek manis ae kok. puji manis Nek gak dilem ora dijak ning kene. kok ngono ya lah saiki romo Ya lah ya dalam. Iya, iya. Lah nek pelem iki nek nom iki pripun? Nek pelem. Pentil. Ya nek pentil priye rasane? Pentil. Yo pentil. Iya, Sik. Wah iki semare iki wah sing diunak. Kok men pentil ae. Iya. Nek sing dieling-eling iso ngono kuwi kok. Kok iya yo? Oh sik nek ngomong pentil muni ngomah ae. Lah aku tak kok ya. Heeh. Pelem iki nek nom iki rasane piye? Kecut. Kecut. Lah nek tuwa Manis. Krungu apa ora kowe? Yen tuwa iki rasane enak. Kowe ngomong ngono iku wis do mok pikir ta ora? Ya wis lah. Dari Nek tuwa rasane enak. kowe do tau mangan jangan bung. Ya tau no jenenge wong desa. Sik. Piye-piye? Ya. Age wis do berunding age. Ngono. Aku mbok keroyok wong papat ra apa-apa le. Ya. Lah kok Ndang usah wong papat musuh aku ijen lho. nek ora sik. Iya ya. Gong sing kono sing brengosen sitok gorene gong gen wedi. Lah aku tak takok. Piye? Lah iku mah nek nom rasane legi. Heeh. Lah iki tak takoki. Jangan bung iki nom apa tuwa? Piye rasane tau mangan jangan bung? Nek jangan bung nek enom iku rasane ya enak gong. Kowe do tau mangan jangan bung ta ora? Iya, hobi. Eh? Hobi. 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 Lah kowe tau mangan jangan bung ora? Ayo tahu. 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 Apa gong? Lho krungu apa ora? Tau ta ora? Tahu. Jangan bung iki sing dimasak sing nom ta sing tuwa? Sing Sing enom. Age sing tuwa nek ora nyogrok gorokan. Iso ya. Kowe dhewe gong sing mangan nyoblok gorokane Lah yo lah terus kowe. engko ana berita viral. Apa? Ana pono kawan sliliden pring. Apa bagong tok ae kene gak lah. Lah kowe yo balane kene kok. Mau aku saiki mau balane bagong. Puno kawan piro? Papat. Papat. Sing dadi sapa ae? Kowe. Aku. Kowe iki. Ya, aku gareng. Lah gareng terus Semar. Oh, semaput, semar. Nah, aku bagong. Heeh. Mula wong papat iki mula raine kok gede kabeh. Doro Lah iso. kene ngono. Ngene. Kakean Wis, pring. Wis ngene. Piye? Iki 1, 2, 3, 4. Ya ta? Ya. Sampun nggih. Lho kok wis nganggur iki? Aku kok nyakone. Ah. Iki Nyilak kacamatamu jae. Nyilak kacamatamu. iki dalange Iki kacamata. Dalange Oh, perlu kacamata dicek, kok ora ana kacane iki lho. Iya. Masyaallah, ngene kok dalang iki lho. Sik,
Dalang kok ape-ape yo macake barek. Ora ono kancane iki napa. Alah. Bagong. Iki ku kacamata lek tuku ke aplikasi lah dalah iku lho. Lazat. Iku nek barangnya apik ora ana kacane ya lah dalah. Ngono. Ya bener sih. Bener sing pinter kan. Assalamualaikum. Sampun nggih. Arep tak kon ngecek jane kok. Ngeceke piye? Dalang iki mau nggo keris ta ora? Ngono. Heeh. Ora ono kerise. Wong Grayangi. dikatoki kok. Digrayangi kerise jane. Jane mau awak dhewe nek kene iki kayak jam 2:30 sore mau ya. Entek Rias nganti blobor kabeh rupaku mau jane guanteng buari. Ngantek jam 12 ini iki rupaku walah masa bojoku ae pangkling. Kene iki streaming apa ki Mas? Kalau ajeng streaming. Wah luar biasa mantap iki bojoku. Heeh. Kerjasama. Sen. Production. Nyepe ya Allah. Piye-piye iki padha piye didongani sapa? Ya luar biasa Bu Puji dalu punika ngempalaken para seniman seniwati ingkang wigatos. Wigatos napa mau? Bocah cilik-cilik kok do lincah-lincah. Iki Iki lagi tutup sura lho ya. tutup sura. Sih wonten pagelaran apa malih Bu Benjang? Wes, pokoknya digelar terus kali ajeng. Alhamdulillah Layar ya. Iya. Iki enggak meliputi dari Rembang, dari Blora juga ada, dari Semarang juga ada, Pati juga ada, dari Tuban juga ada, ya Jawa Timur juga ada. Ini wadah untuk bibit-bibit unggul kita. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Pujiwati. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Mugi tansah langgeng kuncara Ibu Puji nggih diparingi sehat sak keluarga sedaya ingkang rawuh pinaringan sehat mangke rahayu. Amin. Wilujeng. Allahumma. Ome sithik wah aku kabeh. Allahumma. Ora kompak kok sih. Allahumma. Lah ngono lho kompak. Bagong iki ra tau ndonga dhewe mok ngono-ngono tok. Donga iki ora kok bedigasan ngono ya, Gong. Tapi nek mboten kompak iki kurang sae ngoten. Heeh. Ya jal dikompakno neh sing alus. Kompak nggih. Kancaku iki lho guyu-guyu. Muga-muga Bu Puji sehat selalu Allahumma. Rezekine lancar Allahumma. Amin. Ya wis. Wis. Kowe truk ndonga apa? Muga-muga sanggare maju terus. Maju ning ndi to? Sanggar kok maju ning ndi? Dijokno nonton neh. Lah nggon nontone ra kamot. Maju terus aku tabak truk. Aku rubar ngomong wong ketok lho. Muga-muga sanggare dadi kei job sing akeh amin Allahumma. Ngomong situ lah. Saiguri apa? Polane kabeh iki dikompakno sik ngono lho. Ngono. Ngono carane to. Iya. Kowe Kula doake Bu Puji ndang apa bagah lali. Dandang donga kok. ndang ngulon. Nah, Nggih, ndang kula ndang teng Mekah Madinah nggih Bu nggih. amin. Muga-muga saged kewarasan. Pinter. Amin. Pinter anakku Petruk iki ya Allah. Apa meneh? Heeh. Berarti Bu Puji cepet gandeng Mekah Madinah ya? Iya. Mekah Madinah. Mekah. Besok melok aku. Ning Sak ndi? ngulon padha ae. Ngulon. Ngulon aku sesuk ngulon. Iya ke Borapati kok. Ke Borapati kok. Eh? Ning ndi? Aku sapa? Lah terus, ke ngulon apa? Dudu. Lah yo apa? Dudu ning Pati. Lah terus, Ning Jepara. nek Jepara pe apa, Mas? Ayo Gareng. Kowe urung Ya, ndongakno iya, Bu Pak. Puji. Mau sampun kula dongake Oh, wis, terus yo. wis. Ya, Bu. Pungkasane ngatur sedaya kemawon ingkang sami rawuh sesarengan punakawan iki nok jaman mono nok jenengan nyetel TV metune Ria Jenaka. Ngeten. Berarti sing keplok-keplok wis kulino nonton TV di mono. Sing cilik-cilik ora ngerti Ria Ora Jenaka. ngerti apa-apa, Mas. Sami ndedonga Nggih. Keluarga Agung Sanggar Seni Galuh Ajeng. Mugi-mugi wis tak apalno Galuh. Aduh, Sing ngomong sitok-sitok. iya iya. Galuh Ajeng napa? Lho. Jenenge kok galo ajeng. Oh, tak kira ijeh ana tutuke. Kowe ora ramah kowe.
karo wong tuwa ora pareng ya. Mugi-mugi keluarga besar Galuh Ajeng secara pribadi bocahe pinter-pinter. Sae mo. Mituhu ngabekti datang tiang sepuh. Insyaallah manfaat barokah ngelmune. Amin. Insyaallah bermanfaat di masyarakat. Amin. Amin. Kena dinggo nyambut Gawe. Kena digo golek nggih, pengalaman, Mo. ndedonga ugi kangge perkembangan seni dan budaya Budaya. sebagai pelestari. Pelestari. Didongakno muga-muga anggenipun nguri-nguri kabudayan menika. Nggih, Nggih. muga-muga Galuh Ajeng sangsaya kuncara. Amin. Khususe wana ing Kadipaten Rembang Rembang. bangkit karo ndongakno negarane barang lho ya. Nggih to. Nggih, semoga-moga negarane iki tambah gemah ripah. Loh, Sinawe. sinawe. Loh iki apa? Loh iki kok tak WA-e. Ora kokak nanging saya kebak. Wis sami setuju nggih. Pokoke Galuh Ajeng menika luar biasa. Luar biasa. Dan biasa Terus. di luar. Iya. Ayo ngono ndedonga. Aku kok urung ana kon mel-mel iki mang piye? Ngeten Rama. Piye? Nggih guyonan awake dhewe mong sakmene wae. Oh, Tayo. iki anakku sing iki kok ya Ana batesane. Nah, awake dhewe kudu manut karo bendarane. Oke. Iki awake lunga utawa budal saka mriki arep marane bendarane kita juga Ayo. satu-satu. Kita derekke. Ayo netutno bendarane Janaka. Ape mbek Baresno iki, Go. Bareke